Oke bos, saiki aku sih blonjo apa jenenge gawe kok main limosin di Karanganyar bersama Mas Doplay jangkrik. Kok ora fokus nih? Ora fokus. Mas Doplay tuh kok. TV itu kok nih. Sama Mas Doplay. Wayahe prepare buat nanti malam lift Karanganyar ngeplak. Prepare iki golek kondisi kayak kalau ngambil. Iya, Mas Play gitu Koni. Aku mau paket ya. Tuku Koni oke. Mari tuku Koni mau langsung tuku kembang nih kono. Ngocoy. Tuku kembang ya gitu. Tuku kembang nih. Apa ya? Jenenge iki Muharto apa Dendi? Tuku kembang di pokok di inilah. Bu jenenge Muharto mbok. Oh ya Muharto lah iki kalau. Muharto. Sama Splash tuku kembang. Mari ngono kula lanjut nang markas Satrio Klakasuro. Limosin. Balik rene maneh. Juku ngokas Mas Play. Belanja. Tuku ngokas sak galon masih. Mas Play. Wong toton ngokas jagung Koni. Bos. Halo bos. Nah, kentone tak peke, Bos. Enggak usah, kayak dipek. Sepil tolong. Sepil pedae yo. Sepil pedae lho, full gento Mas. Full gento. Iki ora kena iki. Hai. Ayo. Ya, tuh main kenean are, main kenean. Iki, ding. Tuh. Bisono. Si memel iki. Tenan ndi? Cukup PT. Oh ya. King. Krinjing. Lepet HP nang mbek mlaku. Duh, saya ditinggal. Shipping. Duh. Angklung satu set meluncur. Cair. Prepare. Srek dhewe ini iki, Bos. Kalau tunggale ya. Wong iki doble. Agak maklum ya. Cari. Ini. Oh, ben main lu. Bukan nasi. Udah.
Dah, ada. Dapat titik. Oh, ini guys. Dapat titik. Motor. Kita masuk ya. Loh. Mari kita begalan ngemplak, Dek. Ya pecih. Lah iki. Jongkok itu. Bos, Apa? blok jalanan. Mak. Dong, kira. Masang apa iki? Masang kelunung. Masang Kelunung. Yunu kulunung. Lah iku nek sekrup apa sing jero? Sekrup. Sekrup. Kelunung. Iki namanya kelunung. Gantian yang dhuwure Mas lecek paling ngian. Yunu kelunung. Kelunung masuk sakmene. Gandang ae situ, gandang ae. Oke iki mari ngirim Mbak Mas Blay nang Jente, ngirim koprang sak penadone mang nang Tengger. Saiki kita nge-es bersama Mas Blay. Es di perapatan Telusayu. Tuh ya. Saya mau bang ya. Mukbang. Awan mangan es. Jadi mangan wowo. Awan mangan es, bengi mangan wowo iya. Loh, Mas Blay, makan. Kita sepilok es iki gini. Dan Loh, susune pakai rek gini rek, temenan. Ori enak dari gini tenan. Di perapatan Telusayu. Mas Blay ketintek ya tuh. Tok iya nan. Loh. Testernya apa, Mas? Testernya apa iki? Iya, street asli ya, sing asli-asli ae. Awan mangan es, bengi mangan wowo. Mangan wowo. Ngono ae sing mangan aku. Ada apa? You know cylinder fire. Cylinder fire this berowotan. Oke, perawatan nih ya. Oke. Cylinder fire Oke. berowotan. Perawatannya dijahit ya. Yes. Langsung jahit mari iki ya. Jahit. Oke. This is cylinder fire Cylinder fire ya. berowotan. En. Wih. Oh ngene iki pola bobone. Bobone nek omah ngene iki. Kata-kata hari ini Arif. Juragan kok dikongkon. Salah. Itu antek-antek Jawa ya. Kami ini tangi turu ngene iki. Sosok Mas Kiki. Yo ngene iki bolo. Oh ngene lho iki. Oh. Sanane ngamblik.